pernata para manungsa ingkang perintah kita supaya ngerti dosa. Siti Nurmatahari mulai berjaya bangun dan berdiri kawan semua, marilah mengatur barisan kita segala pemuda Islam Indonesia. Rawil ujang ingkang sami ramo awo ingkang mriki anemi wasepo. Nabi panutan Nabi Muhammad Nabi kang pungkasan ingkang pernata para manungsa ingkang perintah kita supaya ngedohi dosa. Pimpin Matahari mulai berjaya bangun dan berdiri kawan semua, marilah mengatur barisan kita segala pemuda Islam Indonesia. Aduh Tuhan Allah minta ampun kali ini, aduh Tuhan Allah minta ampun kali ini, segala dosa perkumpulan kami dan segenap dosa perkumpulan kami, minta ampun sekali lagi ya Allah nyuwun ngapura. Tinggi gunung kapok ayu, saya melihat laut tinggi, Para gunung dibuka kayu, di puncak kayu saya melihat terlalu tinggi. Mandong manjae tasaro Masale jalur penangnya ikan sarapnya foto putung ati, yen putong sopo sing ganti ngawero ono pemuda jawi nama Islam. Tinggi gunung kampung Melayu, saya malaikat di pinggir kali, sarang burung di puncak kayu, saya melihat terlalu tinggi. mandong manjae tasaro Basahe salur penanya ikan serongnya foto hati yang putong sopo sing ganti ngawerono pemuda jawi nama Islam. Ayo prokotso ngawurono rukun Islam yaiku lima sahadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji kaping pindhone nglakoni salat kaping telune bayar zakat kaping papat poso ing bulan Ramadan kaping 5 kaji lamun puasa.
Ya Irfani ronce kembang. Miturut dawuhe pangeran, monggo ing dalem sakucita urip ing alam donya urip kuwi ora sama sembayang ya Irfani kita mubyar gumelar ojo sira menga-mengo miturut dawuhe pangeran. monggo lenggah ingkang sekedo urip sira ning alam donya miturut dawuhe pangeran. Pisan teko ngaku dokter umum nanging aneh aku saya bingung wata dikon rujak lara mata kei wedang dikon nyontek alasane domen apa oleh atus wae ngisor greteng kenang ngapusi wanita madu trenggaleng macal kayok aja dicapur ora sagoleh bisa lan kono yen ora momong sangsara biyen jare sekolah ning Eropa tolong sasi pindah Amerika ning Eropa jare sapi Amerika jare roti alasane oleh aku soe ngisor kretek seneng ngapusi la wanita bocor trenggaleng bocor ayo ojo dicampur ora sagoleh bisa lan bondo yen kok urip sengsara